Dra. Kita ora berhasil. Ayo mlayu wae. Meneng wae rasa cerewet dulang sandal cangkemmu wae. Wis santai wae. Aku wis melu nangis lho, Tru. Tru, aku arep kelangan kowe, Tru. Ikhlasno, Gong. Ikhlasno. Aku tak mati dipateni Ndara Gatotkaca, Gong. Wis kowe ora usah wedi. Ikhlasno. Aku titip bojoku. Karo titip anak-anakku sing isih cilik loro kae. Nek takon bapakne wis ora ana. Bapakne mati dipateni Ndara Gatotkaca. Engko nek anakku takon Ndara Gatotkaca ki sing ngendi? Tuduhno ya, Kang. Aku mati ora dirasani. Nek nganti aku mati, anakku sesuk loro cacahe takon. Wis minggat wong e. Wis kok. Wis. Kok malah lungane kok ora aku madhep rono ya kok. Ndara Gatotkaca ki ora welas karo kowe. Welase karo anakmu. Wong mau ngomong anakku sing cilik-cilik, anakmu sing cilik sing endi to? Wis gedhe kabeh to? Heeh. Kamu ni anake cilik loro. Anak terpelu kok. Omah karo. Udus kowe. Mangkel aku. Aku ki mau nek muni takon anak sing ngendi? Ana Ndara Gatotkaca iso ora rung lunga lho. Ha iya. Untung kowe meneng wae. Kowe nangis bareng. Aku ya melas ya terus nek kowe mati. Ha iya. Wis beres pokoke. Kari siji. Sapa? Ndara Antarja. Antarja? Tandangi ya, Kang. Weh. Kowe wae. Aku ngopo? Aku kan meng pangombyong. Pangombyong. Aku wis ngalahke loro, sing siji kowe. Oke? Oke? Ya kan? Salim. Yuk. Ayo to. Meng ngalahke Ndara Antarja kok. Ndara Antarja ya ampoe. Ambu kae nek mungsuh kowe mesti kowe iki ora kurang akal. Wis ngono wae. Aku tak ngaso. Duh, ngrekoso iki. Nek Antarja teko tenan. Bagong, non, Petruk endi? Mboten nonton. Bles. Yes. Penjuto. Truk. Ya melu tengok-tengok nang kono ya. Emoh. Ya ditandangi dhewe. Kancane ya, Truk. Ora apa-apa, anggere kowe wani kok kono iki kaya aku mau lho. Aku ora ndek aji-aji apa-apa. Ora ndek kekuatan apa-apa tak waneni kok kowe iki jirih ora. Pokoke anggere tetek wani carane piye carane pokoke ditokke. Oke. Wis kono dinteni kono. Ngaso terus nang nggon sing ya ndak awake ireng. Ya. Tandangane sapa sing arep mateni karo kowe mungsuhe dajange Bagong. Ya, ajange dadaku. Ya. Tantenane nang kene ya, Tru. Heeh. Gong, ngandel ora. Merga saka omonganmu kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Nganti aku wani karo Sinuwun Mandura iki merga mau mapane ning Ndatulaya. Nek nganti aku wedi karo Sinuwun Mandura, wah wong sak Nayaka Ngamarta padha ngarani Petruk kuwi jirih getih wedi mati. Ning jane bareng tak pikir-pikir Petruk kok mungsuh Sinuwun Mandura ki padha karo timun mungsuh duren. Upama aku malang-malang kaya ndo mentang-mentang kaya Gendhewa, diwaneni karo Sinuwun Mandura mesti mudhar tenan. Terus mulih wae yo Le. Mulih nanti? Mulih nang ngene bapak matur karo bapak. Nek para Pandhawa ora iso rawuh ning Karang Kadempel. Terus nek bapak gelo atine piye aku tak takon. Terus mengko nek bapak kagol atine aku tak takon karo kowe piye wis coba.
Mongko Semar kae wong do nyebut Samar. Semar nangis ki durung karuan atine sedih. Semar mesem ki durung katuan atine seneng. Bapak tok waduli Pak ora iso nggawa Pandhawa ngaturke Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel karo Pustaka Jamus Limasada. Bapak meh guyu. Ning atine bapak wah keloro-loro terus. Sapa ngerti iso ngerti atine bapak? Ngibarate kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti? Terus nek miturut kowe piye? Maju terus, pantang mundur. Mungsuhe Baladewa lho, Gong. Mungsuhe Baladewa. Ora mung wong loro saudon telu saurupan padha karo awake dhewe. Mungsuhe Baladewa. Yo ngapa? Dheweke duwe pusaka. Oh ya ndek petrel. Petelku nek memungsuh nusakane Prabu Baladewa ki njur kepiye? Aku tak takon karo kowe kekuatane apa? Kowe iki nganggo iki ora? Nganggo. Tekan kene nganggo ndas. Tenan padake apa? Terus saiki aku njaluk iku bertekelmu carane piye? Nek cara aku ya, Tru. Semar iki apa? Semar iki bapak. Bapakmu apa bapakku? Bapakku ya bapakmu. Semar kongkonan anake berarti anak dipercaya karo bapak. Nek mestine sing dikongkon anak mbarep ya kuwi si Gareng. Heeh. Ning mergo bapak wis ora percaya Gareng, percayane karo Petruk karo Bagong, mula sing dikongkon Petruk karo Bagong. Terus nek kepercayaane bapak ki tok sepelekke, kowe mulih ra iso mboyong Pandhawa. Kowe saiki tak takoni nek dadi Semar kowe gelo ora? Lah aku nek dadi Semar nek kongkonan anakku aku gelo. Nah, atine bapak ya kaya ngono kuwi. Atine Semar ya ngono kuwi. Terus iki piye? Baladewa diadepi. Kowe ming rung tak kandhani to. Kowe iki ming rung tak kandhani. Sinuwun Mandura dawuh karo anak-anak Pandhawa. Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Tak tonton saka kadohan dawuh anak-anak Pandhawa kon nyekel karo Petruk. Masa aku kon perang karo Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja. Lho, justru malah kuwi luwih gampang. Kok luwih gampang? Kowe bayi wingi sore. Sing bayi wingi sore, Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Sena. Kok wani arep nyekel karo kowe? Ha kowe wong tuwa kok wedi karo bocah-bocah. Wes kowe arep mulih-mulih ya. Lah kowe arep endi? Aku arep lunga. Lho. Ora methuke putra-putra Pandhawa. Lah kowe ya ora methuke kok. Masa kon methuke dhewe? Mati wong loro, mukti wong loro, Tru. Oh iya, wis niat tenan iki. Niat tenan. Pokoke nek sing tekan kene sapa wae arep nyekel karo kowe, arep nyikara karo kowe, arep merangket karo kowe, diwaneni. Kowe iki menungsa udu kewan. Oh iya, iya. Ngono kok jireh ora. Lah kowe, lho aku nek kowe wani aku ya wani. Nek aku wedi, aku ya wedi. Wong ora tau duwe pendirian to kowe. Aku wis kelangan pendirian kok, Tru. Wah, jan angel banget omong karo kowe. Ya ora usah omong. Ah kancane meng kowe kok ora omong karo kowe, omong karo sapa? Aku ya ngewoke kok. Terus saiki piye? Ngene wae. Kowe engko sing rembugan. Nek kira-kira kowe wedi perang, aku tak neng mburimu. Aku mergo nek omongan ki sok atos, mengko ndak malah ora prayoga. Dijak omongan apik-apik. Engko nek Antasena, Gatotkaca, Antarja ki tetep arep nyekel karo kowe, kowe ora usah temandang. Sing temandang kowe napa piye? Lho. Wani wae, Gong. Weh. Aku ki aja kok menungsa. Nek pancen pahitaku bener, Tru. Aja kok jamak lumrahe titah. Dewa mudhun wae aku ora wedi. Gong, cangkeme sing apik lho. Nek dewane mudhun tenan piye? Wani putan apa? Wah, iya. Ha iya. Ya aja. Aja kok menungsa. Demite aku ora wedi. Ganti demit. Mau dewa kok saiki ganti demit. Sok ketrucut te cangkemku, Tru. Engko nek Bathara Antrada medhun tenan, Bagong wani karo dewa banjut kowe, modar tenan aku. Ha iya. Ning wani tenan, wani tenan. Aku tak tengok nang mburimu nek kira-kira aja ora kena jak guneman, aku disasmitani, Tru. Jawilen tak sikat kabeh. Wah iki. Ki senengku ngejakku iki nang kene iki. Asli lho. Asli, rasa kuwatir. Ngapusi wak kepruk watu siramu beres. Aku tengok nang mburi. Ya, kene, tengok mburi kene kok nek ana sing teko, tak jai rembugan apik-apik nek kira-kira ora kena, kowe tak jawil, kowe sing temandang karya. Siap. Rasa kuwatir ala dene mantan gentro terminal. Name mungsu anak-anak Pandhawa wis pira banggane. Tengok mburi kene kok. Oke, oke.
tenan lho, Gong. Jamongan aku tak udut sih. Ya. Ngantosenae kecil. Iya. Ora usah sumbar sik to, sing dadi nyatane sik. Ora usah kuwatir, santai wae. Pokoke atimu digawe tentrem omongan sing apik, nek kono ora iso jak omongan sing apik-apik langsung aku tok jawe lah sikate saka kene. Ya. Omong apa Bagong? Takoke, Gong. Aja bloko lho. Ya. Tak omongke nek arep ndupak Ndorontosena. Tak keprok watu ndasmu lho, Tru. Engko nek wis gelut wae. Oh iya. Mboten omong napa-napa. Ndorontosena ngaturaken bekti nggih, Den. Ya tak tampa to, pangestuku tampan ana ya. Niki sangat anggen kalau ndadosaken jimat. Ora wong mriki ajeng napa? Kowe tak takoni jujur karo aku ya, Tru. Nggih. Kowe wani karo Sewa Mandura ya. Nun, kowe wani karo Sewa Mandura. Lho nggih. Nganti Sewa Mandura nganake sayembara perang. Bener apa ora? Leres. Kowe arep ngleboni sayembara perang tegese kowe wani karo Sewa Mandura. Nggih. Nek ngono bener ngendikaning Sewa Mandura. Kene ulungno tanganmu tak bondoh, tanganmu tak krincung sikilmu Petruk. Kowe abdi sing ora manut karo pernataning negara Ngamarta. Manut tak lebokke Pakunjaran. Lho, kula ajeng lebokke Pakunjaran. Yo. Ora mung kowe, ning kowe sak bagonge tak lebokke Pakunjaran. Gong, ayo, Gong. Gong, sik wetengku lara Tru. Lara kenapa? Mbah iki kok mak cenut ngono. Aduh tekan kula ngati ya, Tru. Lah terus piye? Ngaso sik nganu tak ngaso dijak omongan ya. Ya. Tak ngaso sik engko nek mari tak sikate. Oh iya, pirang dina? Mung sedhela. Oh iya. Tak olesane minyak solar. Kampak kok solar. Duh, Bagong menapa kowe? Mboten ngerti. lara weteng. Ora weteng kok dadakan ora mangan apa-apa kok lara weteng. Enggak niki anak kula niku seneng dadakan. Nun sewu, Den. Nek sampean arep mbondo kula, monggo, kula ora apa-apa. Ning nun sewu. Panjenengan nampa lapurane Sinuwun Mandura, ning kudune sampean niku nek kepengin adil ya nampa pelapurane Petruk. Kedadiane kaya ngapa? Kok nganti Petruk nganti geger karo Sinuwun Mandura. Lah kedadiane piye? Sampean purun nampi, aku gelem nampa. Alhamdulillah. Ning ngoten kula tak jujur karo sampean. Kula wani Sinuwun Prabu Mandura niku mboten kok perkara kula niku wani, ning kula mbelani karo bapak. Bapak utusan karo Petruk karo Bagong teng negara Ngamarta. Kon nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada sareng kalian Pandhawa 5. Ning saderenge kula sowan Sinuwun Ndarawati wis rawuh. Rawuh Sinuwun Ndarawati kepengin nyuwun pustaka Jamus Lima Sada kinarya tumbal wadaling praja negari Ndarawati sing ketaman Pegebluk. Bagong sing ngomong dudu kula. Pegebluk niku tibane kudu teng papan sing pancen wis ora iso dielekake dening sing gawe jagat. Niku mesti Gusti paring bebendu tumraping papan niku. Ning kok Ndarawati negara sing ditunggoni Sang Hyang Bathara Wisnu kok taman Pegebluk niku apike diteliti dhisik. Angka 2, ya ta nek nganti Sinuwun Ndarawati niku Sinuwun Ndarawati sing saestu nek palsu. Monggo Pandhawa wis kebacut kelangan pustaka Jamus Lima Sada. Monggo Pandhawa nek kelangan pustaka Jamus Lima Sada menika Pandhawa bakal apes jurite ora duwe kekuatan. Sinuwun Mandura duka. Petruk kantong bolong karo Bagong menungsa ora tatanan dapure kaya ngono wae ngina karo Yai Prabu Ndarawati. Ngoten niku persis. Terus kula ya omong, kula ora ngina, kula niku ping Bagong niku ping jlentrehke terus dasare omongane Bagong niku bener. Petruk, bali yo. Lah kula bali kan ngopo? Kandha karo bapakmu. Bapakmu wong sekeng, bapakmu wong ora duwe, bapakmu wong melarat kon ngilo karo cengele. Semar ki kere kok arep mbangun pura kencana ki sing nggo ragat apa? Gablek apa? Ngono kuwi persis. Terus kula muntap. Lah bapak kula niku lho, bapak kula Semar niku nek DC karo wong kula niku muntap. Asli kula ora gawe-gawe. Aja kok DC karo wong, bapak kula niku mlaku jegoke kirik-kirike tak beleh. Niku saking tresna kula karo bapak. Bapak deneke kaya ngono kula nesu. Ayo saniki sampeyan ana wis geger ngoten nika, ora usah kula critake sing ado-ado. Terus dheweke saya sapa sing cilik gedene sing umur kadekdaning Baladewa. Menang bayang pustaka Jamus miang Jimat Lima Sada. Petruk ditantang. Oke, medal Jawi. Bareng metu njaba. Dadi kowe lewani karo Siwa Mandura ki belani bapakmu. Heeh. Anu iya. Anu nggih.
nek ngono tak pikir-pikir tak pitung-pitung bener kowe mbangane Siwa Mandura, Truk. Ah, kene iso menggalih. Serada penake wetengku, Truk. Mari. Ngentut matus. Langsung aman wetengku. Ya syukur. Alhamdulillah Ndara Antasena gelem nampa kok. Wah, ya syukur. Piye, didupak saiki apa? Aja wis. Gayamu arang wis kabeh wis rampung kok lagi omong senengane ora. Ning kowe aja seneng-seneng, Truk. Sebabe sing goleki kowe ora mung aku, nek aku wis ora jak rembugan. Sing goleki kowe Kakang Harukaca. Lho, Ndara Harukaca? Ya. Nek kae mesti ora iso jak rembugan, kowe mesti diajar. Waduh, mati aku. Duh kok migren ya aku, Truk. Kok ngono pecandase ngono. Wong anggere ana masalah kok migren wetenge lara, ndi sing boyoke kumat, ndi sing kencing batu. Ah, leman. Senengane. Nek tentrem waras, nek ana masalah gering, menungso apa? Sehat ora? Sehat. Wis ora arep lara. Ah ngono, apa-apa dihadapi wong loro. Lah terus kula pripun? Kowe tak jaluk aja wani karo Kakang Harukaca ya Truk, ngenggono lemu dadi abdi. Lah nek kula niku diajar napa kula ora arep bales? Kowe aja kuwatir. Nek kowe diajar tak bilani. Carane nek kowe loro tak tambani, nek kula mati tak uripke. Nganggo napa? Nganggo sungutku iki. Iki tak peres iso nggo nambani wong loro uripke wong mati. Anu wae Truk kon netel wae. Mangane wirawiri kuwi tok buntel plastik tok gawa malah kowe digdaya. Pripun ditetel mawon gundule atos sapa sing aku netel? Niki. Ora aku mengigo kok. Aku menganu kok jenenge inisiatif kok ora arep kon netel apa Truk senengane ora. Wah nggih derek mawon. Ya ngono ya. Nggih ning aja males nek diapa-apake. Nggih manut wis pokoke totoh raga tak totohke. Wis ngono wae. Nggih. Lah sampeyan ajeng tak pundi? Aku tak ambles bumi. Sik. Sampeyan nek ambles bumi kula le nyeluk pripun? Selak modar. Sampeyan ra jedul. Bagon kok ngedruk bumi ping 3. Aku metu. Gong, ngedruk bumi ping 3 Ndara Antasena metu. Nek aku bahaya. Oke. Ngono wae ya, Truk. Nggih. Wis. Kanthi ya jer basuki muga-muga slamet. Nggih. Ono apa Bagong? Anu mung jajal kok. Wedan. Engko nek ora metu, Truk. Ha iya. Iwas digejluk ping 3 ora metu, ta? Gelo. Ha iya. Ha iya ta? Kadang kala ya ora nganti ping 3 wis metu. Ha iya. Kowe. Kowe. Mane kok notok iki ora. Wis, Ndara Harukaca tekan kene aja dilawan, ning pokoke ade gawe cara piye Ndara Harukaca wedi karo awake dhewe. Nek dheweke ngantemi awake dhewe, Ndara Antasena dundang kok. Oke, wis rasa kuwatir wis entuk beteng. Entuk sing ngayomi rasane kaya wis pading kae, Truk. Ha iya. Ketonto kowe ya, apa ora? Truk. Nun. Karo Bagong. Nggih. Modar iki, Truk. Santai wae, santai. Santai piye? Iki cilakane nek sing dipotol ndase aku. Sing gedruk lemah sapa? Ayo aku no. Kowe dipotol sik. Aku arep gedruk lemah potol Ndara Harukaca. Ora ana sing gedruk lemah. Kowe kan aku almarhum. Ora sapa ditogong kuwi pikiran iki sing aman-aman wae to. Aman-aman wong aku ki ngenae penemu aman-aman. Petro. Nun. Ono Bendoro teko malah omongan karo adine. Nyun ngapunten Bagong kok sing marahi. Napa kurang marahi apa-apa. Wigatosipun napa Ndara rawuh mriki? Motol sirahmu. Menengo. Motol ora.
Motol po mocok. Antel apa, Den? Pedro. Nun. Kowe tak takoni jujur. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura. Oh nggih. Ning lek kula wantun niku perkarane ora usah dadak matur akeh-akeh. Cetha kowe wani karo Siwa Mandura. Pedro. Aku ora sudi duwe abdi sing wani karo Bendara. Aku ora sudi duwe abdi sing orek-orek marang pasuryaning Bendara. Ing ora bakal ilang selawase urip. Kowe nyamah asmaning Prabu Mandura. Padha karo kowe mirang-mirangke Gatotkaca tinimbang aku duwe abdi sing wawatekane kaya kowe. Mabana ketok pancat pundhamu tak jebol dasmu. Untapke nyawamu marang kayiwanganing Bathara Yama Dipati. Bareng sampeyan ngendika Petruk, mapano tak pancat pundhaku tak pothol ndasmu. Mbok nganggo tepo-tepo. Kula niku wis tuwa lho, Den. Kula niku rambut kula wis werna loro. Sampeyan niku sing enom kok ndas-ndaske wong tuwa sak penake dhewe. Nek sampeyan ajeng mateni kali kula ora apa-apa mang pateni wong dasare Petruk niku urip sing dinteni napa? Ming ngantri modar. Ning mbok yo omongane ora kaya ngono kuwi sing apik. Ngopo to nek apik iki? Satriya weton kayangan putrane Ndara Werkudara kok omongane sak penake dhewe ora. Nek krungu piye akeh didomestani. Gatotkaca ki randhe tata krama, Gatotkaca ki randhe unggah-ungguh. Biyen dek cilik dimong karo Petruk, didulang karo Petruk, ditutik karo Petruk bareng gedhe. Ngunekke Petruk ndase arep dipotol. Sapa sing isih? Malah ngunek-unekke karo aku. Ngunek-unekke mawon, kula ngunek-unekke sampean niku pun bener wong kula sing ngomong sampean. Sampean niku sing ngomong kula. Mula nek sampean ora bener kula wajib ngunek-unekke sampean. Ati kaya ngono wae sampean. Ora ati kula jek. Kula iki wong tuwa. Lha nek omane ndi anak bojo, monggo kula ya wis peputu. Madang Pedro. Brek. Iki sampeyan ae dhewe. Lah arep mateni mang pateni mboten apa-apa. Nek rasa ngucap sing arake ati. Gatotkaca. Ora krasa aku bareng gedhe kok watakmu kaya ngene. Kowe satriyane negara Ngamarta ning ora iso gagas. Apa sing diomongke Prabu Baladewa ki bener apa luput? Ora mbok teliti dhisik. Terus ujug-ujug sampeyan ajeng mateni Petruk. Yo nek Petruk niku salah, nek bener. Iki kula lara tenan dari lu wong kula dirajang-rajang nganggo tombak dada kula. Niku ngaku aruan rek ngrasake ning bareng ming disuarani kaya ngono perih ning ati perih. Banget sampean mbok kelingan biyen jaman dijedi niku sing ngetutke sapa? Sampean dicemplokke teng kawah kula niki mlayu teng pinggir kawah nganti sarung kula kobong. Seprene jari arep ngijoli cap gajah duduk. Tak enten-enteni sing teko ming cap tikus duduk. Apa wangon ya ora kuwi apa nepati janji. Ora ati kuwi. Pun mang pateni kula. Mang pateni. Ayo iki tangane gek go motol. Aja meneng wae. Kula wis ikhlas mati saka tangane Ndara Gatotkaca. Kula ikhlas mati saka tangane Bendara kula sing kula tresnani, mboten apa-apa, mboten apa-apa. Pun gek mang pateni ning mang titeni. Sukma kula ucul saka raga ditampani teng swarga. Mesti ditakoni karo simbah sampeyan. Simbahku sapa? Mbah Mul. Ya Ndara Pandu. Ndara Pandu Dewanata. Ya kok. Kowe ngapa nangis? Aku arep kelangan kowe, Tru. Genah utangku ra kesaur. Banget tenan. Bapak tadi
Sapa kula ucul saka raga tekan swarga takoni Ndara Pandhu. Lho Petruk wis mati. Nggih, pun entek baterene. Kok ora dices mboten wonten cop-copan. Sapa sing mateni Petruk? Putu sampeyan. Lho, putuku sapa? Atmajane Ndara Werkudara. Namine Ndara Gatotkaca. Lah kowe salah apa? Kula mboten salah, mboten luput. Prabu Pandhu mudhun saka swarga goleki sampeyan. Ora nrimake pakartine sampeyan. Bapakmu wae karo aku rong tau ngunekke apa-apa. Rong tau ngunekke ndasmu. Nek ngeplak kulino. Nek kula dikeplak ora apa-apa mergo keplakan Ndara Werkudara niku ana hargane. Sak keplakan mesti 150. Mulane ora dikeplak kula meniku mesti nyoroke sirah kula takon ngeplak. Lha nduk sampeyan. Anak Ndara Werkudara kok arep motol sirahe. Dra. Kita ora berhasil. Ayo mlayu wae. Meneng wae rasa cerewet dulang sandal cangkemmu wae. Wis santai wae. Aku wis melu nangis lho, Tru. Aku arep kelangan kowe, Tru. Ikhlasno, Gong. Ikhlasno. Aku tak mati dipateni Ndara Gatotkaca, Gong. Wis ora usah wedi. Ikhlasno. Aku titip bojoku. Karo titip anak-anakku sing isih cilik loro kae. Nek takon bapane wis ora ana. Bapane mati dipateni Ndara Gatotkaca. Engko nek anakku takon Ndara Gatotkaca ki sing ngendi? Tuduhno ya, Kang. Aku nganti ora rasa. Nek nganti aku mati, anakku sesuk loro cacahe takon. Wis minggat wonge. Wis oh. Wis. Kok malah lungane kok ora aku madhep rono ya kok. Ndara Gatotkaca ki ora welas karo kowe. Welase karo anakmu. Monggo mau ngomong anakku sing cilik-cilik, anakmu sing cilik sing endi to? Wis gedhe kabeh to? Heeh. Kamu ni anake cilik loro. Anak terpelu kok. Omah kae. Udus kowe. Mangkel aku. Aku ki mau nek muni takon anak sing ngendi? Ana Ndara Gatotkaca iso ora rung lunga lho. Ha iya. Untung kowe meneng wae. Kowe nangis bareng. Aku ya melas terus nek kowe mati. Ha iya. Wis beres pokoke. Heeh. Kari siji. Sapa? Ndara Antarja. Antarja? Heeh. Tandangi ya, Kang. Weh. Kowe wae. Aku ngopo? Aku kan meng pangombyong. Pangombyong. Aku wis ngalahke loro, sing siji kowe. Oke? Oke? Ya, Kang. Salim. Yuk. Ayo to. Meng ngalahke Ndara Antarja kok. Ndara Antarja ya ampoe. Ampu kae nek mungsuh kowe mesti kowe iki ora kurang akal. Wis ngono wae. Aku tak ngasuh. Duh, ngrekoso iki. Menek Antarja teko tenan. Bagong, non, Petruk endi? Mboten nonton. Blis. Yes. Penjuto. Truk. Ya melu tengok-tengok nang kono ya. Emoh. Ya ditandangi dhewe. Kancane ya, Truk. Ora apa-apa, anggere kowe wani kok kono iki kaya aku mau lho. Aku ora ndek aji-aji apa-apa. Ora ndek kekuatan apa-apa tak waneni kok kowe iki jirih ora. Pokoke anggere tetek wani carane piye carane pokoke ditokke. Oke. Wis kono dinteni kono. Ngaso terus nang nggon sing ya ndak awake ireng. Ya. Tandangane sapa sing arep mateni karo kowe mungsuhe ajange Bagong. Ya, ajange dadaku. Iya. Tak tenane nang kene ya, Tru. Heeh.
Gunjang Kanjing langit kelap-kelap katon lir kincang ngrisang mawe gandrung Bagong nggih Darantarja iya kok dadakan rawuh jedul saking jeron bumi goleki Petruk goleki Petruk endi ya goleki Darantarja ora keplak sirahmu lho kowe omong nek Petruk ora ana omong nek Petruk ora ana engko ngapusi sing nanggung dosane aku oke nuwun sewu Petruk mboten wonten kowe mbudheki Antarja kowe bar omongan karo Petruk aku krungu krungu goblok banget nah drang kau kuwi omongane kae mau nek iso alasan liyane to nika wau radio ngono wah nding sampean krungu napa kowe omongan karo Petruk kula omongan karo penyiar radio nika sanes Petruk endi Petruk pun Bali kowe ngapusi karo aku kula tak takon karo sampean goleki Petruk ajeng napa Petruk arep tak rangket gedene Petruk arep tak pidana ulungno Petruk tinimbang kowe sing tak ajar lho kok njur ngembet tekan aku piye iki aku arep tak ajar salah apa Jo lho kok Jo piye jenengmu sapa Antarja tundang Jo ora gelem kok ngundang ontor ngono ya kowe nderoda ana ontore wah edan ngomongan karo wong edan aku ya omongan karo wong waras Petruk endi Petruk ora ana domonge Petruk ora ana yen ngono kowe gantine kowe tak cekel weh lah carane sapi jagalan dhisik Antarja nek wis tok jagal aku arep tok bleh sakaremu arep tok kapak-kapake sakaremu wani karo Antarja apamu sing tak wedeni wilah dalah lagi iki Bagong kok duwe kekendelan sing kliwat lho nyepelekake kowe rumangsane pajake Bagong wis kondang kendel tak omongi saya nek utang aku kendele kliwat tanpa nganggo petungan anakane pira sing penting dapat uang dulu maka dadi kowe kok nantang Petruk kantong bolong Petruk iki kakang kowe Petruk iki masuk angin kowe tak tileki tak keroki tak blonyo minyak angin skincare ngarani kowe kleru kok mempeng kowe lho fresh care wah berarti sok tuku iki nek sisikmu nglothok tok blonyo fresh karemu kowe ora guneman karo Petruk kowe masuk angin tak tambani kok mati diame-ame seremu piye kowe ora meneke Petruk lakon tak katutke dosane oke ora wedi aku karo kowe apa dianggep Bagong wong loro saudon telu saurupan Antasena Gatut kacahe mundur mungsuh Bagong apa meneh ming kowe jojo wila keparat adiku Dimas Garukaca Dimas Antasena kalah karo kowe lho seksine masyarakat sing padha mresane iki wedi kabeh aku ora ana sing wani kok iki sing tuwar nyoba karo kagedayane Bagong ngajak apa kowe tak ladeni legane ngatiku ora minggat kene marganing patimu Jo kowe ngerti iki anak sapa iki anak Semar Sanghyang Ismaya Semar ki ya menehi kadigdayan karo Bagong nyole kowe tak nehi kadigdayan ning kadigdayan iki aja tok gunakake nek kowe ora kepepet wis ora ana dalan aja tok gunakake nek pancen wis ora ana dalan kowe minggok gunakno mergo iki dienggo ngayomi karo uripmu sendika Pak aku muni ngono terus langsung dinahi aji-aji ngono aji-aji tau tak gunakake nalika aku nglamar bojoku karo wong maratuwane ra entuk maratuwane tak tamani aji-aji sirna marga laryu loro iki arep tak gunakake sik kedua kali kanggo kowe wong Sarja penyakit kowe arep tak gunakake kanggo kowe arep jajal apa piye sawangen epek-epeke Bagong sawangen iki nek nganti wis abang
nek kowe ora mandek mesti disemprit polisi. Waduh, cakae nek omong ra tau iso serius e. Iki nek wis Sabang tak tamake Gunung Jugruk Segara Asad. Iki wis bola-bali tak nggo tak coba. Pepek-pepekku ki nek Sabang tak dumokke gunung wis Jugruk. Tenan aku ora marah. Ora main-main. Ping tak dumukmu ngono wae Jugruk ngiwa Jugruk nengen ra karo-karuan. Asli kowe. Gunung apa wae wis. Aku ora main-main nek perkara iki. Tenan aku ora goro. Ana meng kowe pamer duwe pusaka aji-aji sing soto tamake Gunung Jugruk Segara Asad, ora mung sak gunung. Aku loro. Sak dumukan ki loro. Tenan aku ora main-main. Arep nyoba apa piye? Nyoba apa piye? Iki tak dumokke tang jajamu ora jemblong tekan geger aja dundang bagong. Kok ora wedi iki? Aja ngalamun. Aja gagas aji jaya kawijayanku. Ning iki fakta, kenyataan. Hah? Anjajal ye. Njajal apa piye kowe nyembur sik, nyembur ngono. Upasmu tokno, nek nganti iso gawe mlonyo awake Bagong meguru karo kowe. Ning nek tanganku iki tiba ning jajamu ora amblong tekan mburi sirna gangsire kena. Mergo layu aja dundang anak Semar sing ragil. Wela meneng wae iki marganing patimu keparat kowe. Piye, Gong? Meh ra sukses e. Aku ora sukses piye? Aku ya arek kaya apus-apus kaya kowe. Heeh. Aku tau digawe aji-aji Semar. Iki tak nggo grayang gunung kowe Jugruk. Wah. Lenggaki kapan nih? Oh suwe kowe ora pas ra ono kowe. Kowe nglimpekke kowe kok kowe ndak meri. Aji-aji apa jenenge? Ora tak ngerti. Rahasia iki. Oh iya apa, Gong? Wah. Asli aku ora goroh. Tenan. Wis ditautuk jajal. Wis bola-balik. Ora ana mungsuhe wae tak nggo grayang tetepan asman. Cah nekat kok aku. Terus tak iki nek nganti wernane abang tak dumukke dadamu jeblong tekan geger. Wah. Elok. Terus Dorontorjo mlayu. Ngeleng ya apa, Tru? Bolongan cilik kok sedeng gede ya, Tru? Ah iya, Mbuh. Ngomong pasak gangsir lho. Elastis wae ya ora ngerti aku. Ora ngerti nek perkara kuwi ora ngerti. Tak uyuane apa Tru men met aja. Engko nek glageben kaya jangkrik kae rasa duwe ra. Kuwi senengane wit Gong. Kae kok ana sing joget-joget kae sapa kae? Endi e? Hae. Patih Mandura kae. Sapa? Udawa. Patih Mandura kok Udawa. Prawan. Prahuta. Prawan. Arep tak tamani gununge. Ngawur ora. Dindani kene nek kira-kira arep ngajar arak dhewe polo wong loro. Heeh, iya. Men tekan kene, Gong. Heeh.
Oh. Weh, adalah lagi iki aku entuk dawuh saka Kanjeng Sinuwun Prabu ing Mandura kon nyekel wong kentir-kentir. Wiwit nampa dawuh wae ora iso ngampet guyu bareng weluh rupane Petruk karo Bagong. Oh. Waduh, watos wetengku malah. Petruk nggih. Ndara Praguta. Wae Bagong ae. Ngece kowe. Wong kok patih kok senengane guyu lho. Sarape ketawa wis kena kowe. Mbok ya wis ben to kowe senengane wong karemane dhewe karemane guyu kok ya. Enten apa? Nduk, Nun. Aku didhawuhi dening Sunan Prabu Mandura. Kenapa? Nyekel kowe. Lah kula salah napa? Ora usah takon salah cekel engkuk-engkuk. Wak dengkek cengelmu. Mudar. Oh, mbok nggih, nek iso. Nek ora iso nyekel Petruk, kosok baline lho. Sampeyan sing kula engkuk-engkuk karo Bagong. Heeh. Ris-ris santai lho. Lho. Ngopo kowe? Manuke engkuk-engkukan ngono kae. Ora, iso manuke engkuk-engkukan. Mang Copi, wani ora using tak wedeni apamu. Wo, ora minggat lakon candhak dening aku. Sampeyan mungsuh Petruk kewirangan, Ndara. Kuwi apa to? Tak kira Praguta jengkol ngono. Ayo Kang, ya wah.
Riba Dewa Narpati duwe nareswara Kresna kalanggung tresnanira marang Diabanon Jinawi waladal gugu karepe dhewe. Waduh Petruk kantong boloso nyas Maranata Mandura Prabu Baladewa. Saya ngilani Maranata Mandura Prabu Baladewa. Petruk kowe mbubarke lancur-lancur Pandhawa. Nata Mandura ora mingkete grete nenggala jeblok cacamu Aduh kesel kan. Walah ora ngerti siwun Mandura kok duka tenan. Petruk kantong bolong ora minggat saka negara Ngamarta grethek nenggala jeblok metu muslonong. Nenggala gedhe banget metu. Murup sak obor pucuke. Iki nek ora mulih ning Karang Kadempel modar tenan aku. Aduh. Gong Delok ngapura ya Lek. Aku lali nek ngejak kowe Gong. Monggo kowe nek mlaku pupumu mlicet. Apa meneh kon mlayu Gong, kowe mesti konangan Baladewa. Iki Bagong adine Petruk nyunyuk nenggala. Modar kowe. Loh, Gong, ora mati. Kowe seneng ya nek aku modar. Aku ki takon kok. Takon. Kowe iki sing ora ngematke karo kahananku. Perang dialem-alem kok bareng melayu kok aku ditinggal. Baladewa nesu. Ah iya aku ya weruh. Petruk Kantong bareng ora minggat saka negara Ngamarta grethel nenggala ndasmu. Kowe klepat melayu aku bingungi jajake arep ndelik nanti iki. Terus nyengklak ojek aku. Ngojek? Walah mesa ora slamet, Truk. Tukang ojek montore Yamaha 75. Terus wah wis suarane mbrebeki wong sak desa mlakune ming 20. Mengrinding nganti diselip Baladewa. Untung ora konangan ya kok. Aku kuwi bejane nang kono kuwi upama ngerti aku ngojek Baladewa ngerti omah ya iki Bagong dadak ngojek barang modar sak tukange ojek. Ah iya. Loloi nenggala. Alhamdulillah selamat tekan kene aku terus. Iya syukur. Iya iki, ayo mulih saiki nyemelangi tenan. Nek ora mulih cilaka tenan. Nek aku nek mbangane mulih luwung modar kok, Truk. Nek aku lho mergane ngene. Hitungane kowe nek wirang kuwi selawase urip wirang, Truk. Merga wirang kuwi ora bakal iso ilang. Nek konangan perkarane utawa kelingan perkarane wirang kuwi cukul meneh. Mula nek kantri manut aku luwung mati mangane wirang. Oh ya kok. Ah iya. Kowe bali wirang ora iso nggawa para Pandhawa karo pustaka Jamus Lima Sada. Isin ta kowe? Isin. Kuwi kok mbok wis kelet pirang taun kan nek ana tangga teparo. Alah Petruk biyen tau dikongkon bapakne ra iso ngrampungi gawe. Kowe lara atimu. Isin. Mula nek manut aku luwung mati. Nek mati aja sumelang, mati ki diperang 3 perkara kok. Apa wae? Mati utama, mati madya, mati nesta. Mati utama iki matine wong labuh bebener. Wis mati utama, pokoke nglabuhi bebener. Kuwi mati utama, kuwi cinadang swarga pethuke widodari. Oh iya, Kong. Mati madya ki disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka gumantung perbuatane ning alam donya. Nek mati nesta, matine wong lalu. Kuwi ora entuk papan, ora entuk ditampa karo Gusti, sok maning ngramyang
manggon ning ngebuk, manggon ning kayu, watu, pendak malam Jemah Kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Oh iya. Mula nek cara aku mbangane mulih terus kae terus. Iya Gong. Nek teruske pokoke aku matine mati. Nestra. Utama Ndek. Kleru kata-kataku. Ya. Mati utama ora usah kuwatir. Ngono ya Le. Kok ngapa? Kowe majuani ra Gong? Wah, aku cecok ora. Nah, aku wis trima ora mati apa-apa. Ora mati-mati, ora mati utama, ora mati nestra. Terus pengenmu hidup. Nek kowe kepengin nglakoni mati utama ya lakonono. Nek cara aku wong sing dikongkon kowe aku ane pengikut. Ya wis. Ki Gong, dompetku iki kekno bojoku. Terus aku pamitno sisan nek ora bari 3 dina kok nyelameti tekan 1000, berarti aku mati. Wis ikhlas. Ora ikhlas ngopo? Wong tak niati nglabuhi bapak kok. Sip ngono ku sing tak karepake. Kok nek pomo kowe mati ora remuk, isih ana kuwandane kukupen kuwandaku ya Gong. Dirukti sak tataning panembah. Di kanu ya buntel sarung ya. Hus. Ya mori kok ya. Heeh. Ning nek kowe remuk wis rasah digoleki, pokoke aku dianggep mati ngono wae. Ya. Karo pesen kendaraanku L300 kae. Dol. Kae mesine trontrong ta, Tru? Heeh. Papayu. Wis pokoke disak dol-dol engko dienggo ngragat anakku sekolah. Oh iya, soal iki arep semes-semesan. Apa to? Kuwi lho, akhir pelajaran lho. Semesteran. Semes-semesan. Oh, semesteran. Wes karo titip bojoku ya. Oke. Dijapi ra? Rasah. Kok njur niate dijapi ra. Aku ya rada sir. Iki senengane sapa-sapa kok njur. Arep ngalup sak penake dhewe. Karo golekno gaman, Gong. Oke. Nyo. Kok graji iki piye? Apa? Bendo. Oh iya. Polinggis. Oke. Ya. Wis maju ana, Tru. Tak dongak-dongake wis lepas opanane jembaro kubure. Dengkulmu mlocot ora. Wong karo aku mati kok. Wah, musuh nenggala ya sida modar tenan kowe. Ayo, Amo Suramrata, Jawamrata imbang yen padha-padha. Iki bendoku sinuwun mandura ajangi jembar legane atiku. Petruk nyoto pancen kendel tenan. Petruk pancen kendel tenan. Wani napai kridaning nata Mandura Prabu Baladewa. Monggo aku nggawa Kyai Nenggala. Iki pusaka negara Mandura. Ora usah gak ngomong. Bengok ora. Petruk teng mriki wis wago tekaning pati. Wah, ladalah apa? Nyatane wani-wani tenan to. Iki Kyai Nenggala, amake Gunung Jugruk Segara Asat. Weh lah, iki tau nggo nyolong degan ping 3 rakonangan. Ya. Padha ambuhe. Walah dalah. Sayange Maranata Mandura Prabu Baladewa. Sayange Cek Maranata Mandura Prabu Baladewa. Petruk Taman Nenggala jeblok dadamu. Mantap. Mati kowe.
Sandya Bala Pandhawa ya gumulung mangung siring sata Kurawa kambah hongke Surukati sewu-sewu karapatanipun ingkang raka dadah wadana Yayi. Dene kula ngantos boten saged angendhakaken kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Wekasan Koko Prabu Mandura mentala ninggalaken Petruk Kanthong Bolong. Petruk kenging Kyai Nenggala kendhang kapracondhang kontal kaprapal. Yayi. Kula nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah dene kula ngantos mentala ngindhangaken Petruk Kanthong Bolong. Krana Petruk sajaipun sampun ngina dhateng pun Baladewa. Petruk saya ngilani dhateng Nata Mandura Prabu Baladewa. Wekasan Petruk kula tamani Kyai Nenggala kendhang kapracondhang kontal kaprapal. Koko Prabu wonten dawuh. Mestinipun boten mekaten lampahan ingkang kedah kelampah jernyatanipun Petruk menika tasih pana kawan paduka piyambak. Petruk menika estunipun namung keladuk gecul. Remen ulah sembranan dhateng sinten kemawon miwadene paduka. Teka lajeng tumuli duka kados mekaten wekasan ngantos boten saged dipun selaki. Paduka Koko Prabu Mentala ngindhangaken kaliyan Petruk Kanthong Bala. Nggih, kula nyuwun pangapunten Yayi. Menawi para Pandhawa boten dados menapa namung sakmangke kuwatosing manahipun ingkang rayi ngamarta menawi Kyai Semar ngertos lampahan menika tumuli murina sinten ingkang saged angendhakaken kamurkanipun Kyai Badranaya. Kula suwun maduka Kanjeng Koko Prabu keparenga sakmangke paring pepadhang dhateng lampahan menika. Yayi, kula wonten dawuh samangke ngaten kemawon. Panci kalepatan menika dumunung dhateng ngersanipun Koko Prabu Mandura. Nanging kula ugi kedah tanggel jawab jernyatanipun kula ingkang dipun belani dening Koko Prabu Baladewa. Kula suwun maduka Yayi Prabu keparenga amaringaken pustaka Jamus Klima Sada dhateng ingkang Raka Indrawati. Mangke menawi pusaka menika sampun kula ginakaken maluyakaken negari Indrawati satemah waluya nirmala temah jati jati temah mulya. Wangsul kados wingi uni. Tumuli pusaka badhe kula kunduraken lan kula ingkang badhe mbudidaya ngupadi dhateng Petruk Kanthong Bala. Koko Prabu pangandika paduka menika menapa kepara saestu? Menapa kula nate dura kaliyan kadang-kadang kula para Pandhawa? Kula kinten kula mboten nate dura kaliyan menapa ing sampun kula aturaken. Menawi tetila mekaten Koko Prabu dinten sakmangke monggo pustaka Jamus Miyang Jimat Klima Sada kula aturi nampi. Nanging menawi sakmangke Koko Prabu sampun kepareng paring pepadhang tumraping negari Ndrawati sarana pustaka. Tumuli kula aturi ngunduraken wonten negari Ngamarta badhe kula boyong dhateng Karang Kadempel. Lan Koko Prabu ingkang sagah ngupaya wonten pundi dunungipun Petruk? Inggih, kula sagah Yayi matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nanging ngaten tumuli kaparingna Koko Prabu kapitan lenggah wonten negari Ngamarta lan rumiyin. Gosik to. Kok aku tok kon lenggah ning negara Ngamarta ki njur nalare piye mongko aku kuwi nderekke Si Adi Prabu ning negara Ngamarta. Sampun ngantos sakmangke Kyai Prabu Darma Kusuma menika mboten pitados kaliyan ingkang Raka Indrawati. Koko Prabu kula anggep dados tanggelan sekedhik kemawon. Mangke menawi sampun padhang lampahan negari Indrawati, tumuli kula wangsul ngunduraken pusaka nganti Koko Prabu kondur dhateng negari Mandura. Ngono. Inggih. Ya. Yen pancen kaya mengkono pun Kakang mungkari manut. Yayi tumaturi kula maring-maringaken Koko Prabu sumangga kula aturi nampi Koko Prabu. Tresna sinayang mangkula mintonaken dewe kramanila
ngoring sukma sinukmaya winayu ing asepe sumimpen telenging kalbu pambukaning warana Setyaki wonten timbalan kok ora kaya adat sabene to Dimas mongko adat lupiya ingkang wis kelakon pendak-pendak pun Kakang Prapta ning negara Ngamarta mesti entuk panembrama saka kadang-kadangku para Pandhawa. Yayi Prabu Darmaji Werkudara Janaka mesti padha munjuk atur kanthi memalatse. Nggih. Nanging kok kaya ora sagedhagan iki lah kok padha pating celinguk. Pamantenging paningal kaya ora tajem. Iki eneng apa? Yayi Aji wonten menapa? Werkudara eneng apa? Arjuna maragake matur marang Kakang eneng apa Dimas? Koko Prabu Baladewa wonten menapa? Ose. Sing kudune takon kuwi pun Kakang. Lho. Nalaripun. Lho. Lagi wayahe Prabu Ndrawati ki mboyong mustaka Jamus Klimasada. Dikanthi marang Raja Ndrawati. Aturmu marang pun Kakang yen to negara Ndrawati ke Taman Pegebluk bisane waluya Nirmala Temajati yen to tinumbalan pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Nganti pun Kakang geger karo Petruk tak tamani nenggala kontal kaprapal kendang kaprasoda. Yayi Prabu mboyong pustaka Jamus Klimasada yen wis paripurna bakal ngupaya Petruk. Lah kok iki urung ana tulung kedheping paningal wis bali meneh ning negara Ngamarta iki sirmu piye? Ngaten to? Iya. Setyaki wonten dawuh. Wis kecandhak Dimas. Tegesipun kados pundi? Iki eneng Surya kembar. Dawuh paduka kados pundi? Yen Siadi urung tanggap, mara pirsanana lelakon ingkang bakal kelakon. Sembarang paduka. Yayi Aji kula nuwun sewu. Paripaksa kula mboten munjuk atur kersa paduka Yayi Aji, Werkudara aku njaluk ngapura yen to pun Kakang ora paring mangandikan kelawan sira Dimas Jodipati. Arjuna kula wonten paring adhawuh. Mung Siadi ingkang bisa ngresiki marang asmaning Nata Ndrawati Yayi Marata sawangan kanthi netra batin utawa permana jati. Merga ya mung Siadi ingkang kawasa mresani kelawan pun Kakang. Maragake sawangan sing mboyong pustaka Jamus Klimasada ki pun Kakang apa dudu? Sabab Kresna karo Janaka kuwi loro-loro ngatunggal ing ora bakal bisa dipisahake. Embane kaya geni lan urupe kaya kembang lan sarine. Sawangan Janaka pun Kakang apa dudu sing mboyong pustaka Jamus Klimasada? Koko Prabu ketiwasan Koko Prabu. Boten kinten babar pisan bilih negari Ngamarta kedatengan Durjana ingkang Membanata Ndwarawati tumuli anyidra pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Koko Prabu lelampahan mekaten menika kados pundi? Werkudara. Nggih. Kula ora dudu caping Kresna nanging ngature adimu Arjuna. Koko Prabu Baladewa. Nggih. Sanes aturipun ingkang rayi nanging menika aturipun ingkang rayi pun panengah pun Arjuna ingkang ngendikaken bilih ingkang beta pustaka Jamus Klimasada menika sanes ingkang rayi Ndrawati. Gosek to kok udu kowe piye? Monggo blegere mau ya kowe kok kowe ngaku udu kowe. Menika Jarnaka ingkang matur nyatanipun sanes kula Werkudara piye? Percaya apa ora Dimas? Kresna kakangku. Werkudara inggone wong utuh apa anane? Apa sing tak sawang kanggo mripatku ya apa sing tak percaya. Ilange pustaka Jamus Klimasada sing gawa Kresna kakangku. Mula nadyan kowe kanthi aling-aling Janaka ning nyatane sing gawa pustaka Jamus Klimasada wujude Kresna kakangku. Baline pusaka ya saka kowe, ora iso nggawa bali pusaka. Ora sudi aku ngaku kadang tuwa karo kowe. Pikir-pikir Werkudara kuwi wong mloho ning omongane sarwa bener.
Arep Yai Prabu Ndrawati ngandhake ento sing mboyong mau dudu Yai Prabu Ndrawati. Alasane Janaka sing ngendikake. Ning Baladewa arep nurat karo Werkudara. Apa sing tak sawang kuwi sing tak percaya? Aku tekan kene sing nganti Yai Prabu Kresna. Yen kowe ora iso madhangke kana negara Ngamarta, isin aku. Isin ora mangan nangkane gabul pulute. Ora suta aku ngaku dulur nom karo kowe Kresna. Wis kaya ngene iki kahanane Arjuna, Koko Prabu lho nyuwun mangapunten. Wis ora perlu njaluk ngapura. Lelakon ki adile ming dilakoni, kasinggihan mekaten. Mbok menawa iki dadi lelakoning Nata Ndrawati. Ya mung aku njaluk Janaka ewang-ewang ana pun Kakang, kasinggihan ngestaken dawuh. Ayo tak kanthi tindak dhateng pundi. Eneng karang kadempel. Nyuwun iga waranging Kyai Semar kena ngapa apa negara Ngamarta kok dadi kaya ngene lelakone. Nah itu lho mekaten monggo kula dherekaken sejaki wonten kowe Klaraban dan muncar tenon lir kekunang samsara tetan padang Sinuwun Ndrawati. Iya, Kakang Semar aku ing ngrapta ning Karang Kadempel. Ndara Janaka. Iya ya Kakang Semar. Aku ing ngrapta ning Karang Kadempel Kakang. Nggih. Mboten sah sampeyan paring pangandikan, kula wis ngerti napa sing dadi karep sampeyan. Mesti mung bakal pasrah kahanan negara Ngamarta. Anggen kula kongkonan kali Petruk kali Bagong. Wekasan dadosaken dardah geger antawisipun anak kula kali Ndara Baladewa. Wekasan Petruk kenging Kyai Nenggala kendhang kapracundhang kuntal kaprapal. Mustaka Jamus Klima Sada ical. Den kula mboten ajeng pripun-pripun. Mung gandeng Bagong cetha limatur kali kula. Nek pustaka Jamus Lima Sada ical margi saking Sinuwun Ndrawati, sakniki kula suwun tanggung jawab sampeyan. Lho kosek Kakang Semar. Aku ora rumangsa nggawa pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Nggih, kula percaya. Ning napa sampeyan nggih ajeng kendel mawon. Monggo sedaya para nayaka, para kawula sak negari Ngamarta sami prisa ingkang asta pusaka sampeyan. Napa sampeyan boten kepengin ngresiki dhateng asmanipun Nata Ndrawati? Sinengguh kawula mboten badhe ngertos napa sing dadi dasare, napa sing dadi sebabe. Ngertine nggih sing ingkang disawang sing nggawa pusaka sampeyan. Mula sampeyan kudu gawe srana supaya asma panjenengan mboten banger bacin wonten talinganipun para kawula sak negari Ngamarta, langkung-langkung para nayaka sak negari Ngamarta Ndara. Miatlang ning kalanggiwan aklar andan moncar tinon ler kakonang surem sorotetan badang kasuran pacaring purnameng kekono dasari mongso katiga Kakang Semar jluntrung irem
rembuke Kakang Semar aku wis tanggap yen to perkara iki mbok pasrahke marang Nata Ndrawati ya. Aku ora bakal selak. Aku sagung upaya menyang ngendi dulunge pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Syukur nek sampean pun tanggap. Terus saniki kersanipun Sinuwun Ndrawati badhe kados pundi? Aku njaluk pamit tak golekane pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Angka loro aku ora bakal wegah ngupaya menyang ngendi durunging Petruk Kanthong Bolong. Matur nuwun, Den, matur nuwun. Menawi tetelo mekaten Ndara menika pancen satunggiling nalindra ingkang purun tanggal jawab perkawis menika. Kakang Semar aku nyuwun pamit Arjuna kula wonten maring adhawuh. Ayo nderek pun Kakang, monggo Koko Prabu kula dherekaken Koko Prabu Ndrawati. Lan Samar panoring sapa Sinamaya. Rumangsaku Semar iki tuwekan ora gelem tanggung jawab, mongko aku ya duwe gegayuhan bangun pura kencana. Ning nganti Sinuwun Ndrawati makarya dhewe. Kaya ngapa suraking wong kang ora seneng karo Badranaya. Gus, ampun kuwatir Ndara. Kula ingkang badhe ngawat-awati sak tindakipun Ndara Arjuna miwah Ndara Kresna ing Ndrawati, Den. Sesumbar lindu bumi konjeng kumaluduk kumaluduk guntur ketup lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara kang ngarsa nglebur wiyati mate wonten dawuh
nganti kedarang-darang prapta tanah Jawa. Niatku mung upaya menyang endi lenggahing Bapa Begawan Dewa Kahana ingkang ninggal negara ing awu-awu langit. Nalika semono aku matur marang Bapa Begawan Dewa Kahana yen aku pengin dadi nalindrane negara Ngamarta. Lah kok banjur panjenengane ninggal negara ing awu-awu langit. Nalika semono weling kelawan aku yen to bakal golekake srana nggonku kelakon penjangkaku. Wis watara sakwarsa kok durung ana keterangan ingkang gumathok mula kowe tak kanthi sumusul ning tanah Jawa. Mekaten Dewaji. Yen ora ketemu nadyan kekalangan ngubengi jagat ora pati-pati aku mandheg yen ora ketemu karo Bapa Begawan Dewa Kahana Pate. Bumi kuncing langit gelap-gelap waton lerkin saking risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur anak Prabu Dewaningrat inggih Bapak Penemban. Lah kok malah sumusul marang pun Bapa mboten jenak manah kula melang-melang kadodine nembang jabang wonten tepi ning Balumbang. Kula ngrantu dhateng rawuh paduka Bapa Penemban menika persasat kadidene ngentes sisilem kalawuh babus kumambanging Sila Kresna. Kula nyuwun dawuh Bapa, jumbuh kawan apa ingkang mbok aturake marang pun Bapa nggonmu kepengin dadi ratu ning negara Ngamarta dina samengko. Mung kari ngenteni sak siliring bawang sak umuring jagung nggih. Lire paduka Bapa Penemban dawuh kados mekaten dasaripun sawangen iki aran pustaka Jamus Klimasada iki panguripaning para Pandhawa. Pandhawa koncatan pustaka Jamus Klimasada wong kang bakal gawe sirnaning para Pandhawa angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Pusaka iki ing dadi jalaran nggonmu bakal kasembadan panjang kamunggir Dewaningrat. Bapa Penemban. Upami pantes lan menika mapan wonten negari kemawon tertentu paduka kula yasakaken pepanggungan. Tumunten kula sembah kaping 1000. Anggen paduka sampun ngrancakaken gegayanipun ingkang putra pun Dewaningrat. Durung paripurna gegayuhanmu. Ayo, sirmu piye aku mingkari manut. Kula badhe jarak madosi negari Ngamarta. Gandeng pusaka sampun wonten asta paduka Bapa Penemban. Kula madosi para Pandhawa badhe kula bondo tanganipun kula krincung sukunipun. Menawi Pandhawa sampun kula tingkes, kula ing badhe lenggah dampar negari Ngamarta. Ayo tak derekake nggih anakku cah bagus. Mubang wangaruna katinetrane nganggo rapuh rengkane kala saketer
kene donganing mung lirwowo sing kene panca kepetoking ayam mono mrak manguh ing pagagan lho sapa iki ana satriya bagus ngadang ning dedalan Nalindra Muda panjenengan sapa kowe dhisik ngaku Raden Janaka sampeyan sapa Nalindra ngawau langit Prabu Dewaningrat melonjong botol aku mungkit wadyabala segelar sepapan wigatine apa sinuwun Prabu Dewaningrat Raden kepasang yuk aku jeng ngene lakuku ketemu karo Raden Janaka mara gage tuduhna menyang didununging negara Ngamarta lan para Pandhawa ya kene kowe ngupaya para Pandhawa bakal tak tingkes Pandhawa wis ora duwe kekuatan sabab pusakaning Pandhawa diasta dening Bapa Begawan Dewa kaana wujud pustaka Jamus Klimasada mula penjangkaku bakal kelakon nggone lenggah dampar negara Ngamarta mateni marang para Pandhawa Mak bathok mata mlara ora ndedelok kowe nyumbari marang para Pandhawa ning ngarepe Janaka mara kage rungokno aku panengahing Pandhawa Raden Janaka walah dalah sing edan moni macan malah kepara arep ngethok wit sing gedhe ora tak jujuk deleke nanging tak pipri lipange ayo kowe dhisik tak rangket Janaka mara jajalan Arjuna kaya bubar perang. Ih, Remban. Kula sampun pinanggih kaliyan Arjuna. Sabanjure piye, Bapak Remban, kula nyuwun prisa, pusaka menika nyata menapa mboten? Ketitik nadyan Pandhawa sampun koncatan pustaka Jamus Klimasada nanging kadigdayanipun Janaka tasih ngedapi-dapi. Ingkang putra kawon tanding kaliyan Janaka minggira tak tandangane kaya ngapa wujudane Janaka.
Raden Janaka sapa? Begawan Dewa Kahana. Aku wong tuane Dewaningrat kowe sing Nidra Pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada dasar kepara nyata. Mbok balikke apa ora balik tak nggo gatheng siramu damu dadi kuwanda kowe. Kasinggihan koko rabu bledok mangampak-ampak lebur kasaputing angin tak kira kerai banteng karo macan lah kok siadi katone Bandayuda kasinggihan mekaten mungsamu sapa Prabu Dewaningrat kalian Begawan Dewa Kahana larah-larahe piye krana Begawan Dewa Kahana ingkang Nidra Pustaka Jamus Kelima Sada lho kok ora tok rebut nyata digdaya sekti kalintang jayaning perang wis kecekel gong sing nyolong Pustaka Jamus Kelima Sada wis kecekel kok wis nang polsek endi urung nang polsek endi ning wis mungsuh Ndara Janaka lajeng pareng paduka Kanjeng Koko Prabu Arjuna wonten maring adawu pancen bener kang dadi ucaping Syadi pun ngakang wae tak kira ora keduga mungsuh Dewaningrat utawa Dewa Kahana kepareng paduka ayo golek jago Yayi dateng pundi wis to manuta pun Kakang mangsuli kandha ing ajeng Kirula Petra Kantong Boleng Kenging Kyai Nenggala Kendang Kapracundang Kontal Kaprapal dawah wonten satengahing mana Kirula Petra Kantong Boleng nyenengke tenan ngene. Aku yo nek diiringi ngene iki rasane kaya bungah kae. Tangane jan apik-apik tenan. Tangane apik ning matane kurang permono. Ayo pengendangku ki tangane kok nganggo ngrangkul lah ya wis kuwi. Ora iso nggo tembal-tembel iki anggere wis ngene iki ah. Godane tangan apik ki ngono kuwi. Piye kaya dilekke ya ora nggugu. Sak kalemu. Pokoke isune ana apa-apa aku lunga saka moh nek ditempuhke. Ya aku iki jane ngomong apa to ya kaya lagi susah kaya ngene malah. Ais ben. Tinggal udut. Lah dekno piye wong tiba ning tengah alas kene ya arep ngopo? Lah ngerti lor kidul wetan kulon. Arep mulih nang ndi dalane. Mbok ya ngono suwe-suwe ora ana sing nulungi. Wong kene anggere pasrah ki suwe-suwe ana sing nulungi. Anggere ana wong liwat aku arep pasang ulat memelas. Nek perlu arep netes kelo engko nak lho iki sapa mesake ditulungi kanane piye kan ngono kuwi nek aku ki ora sedih asal ngono wong nulungi. Wis men. Ane ning alas ki sak liwat ya sapa? Kok isa-isane ora. Piye nasibku iki ganti kaya ngene kahanan.
arek dingangsak ngono kae terus rampung. Petro ngandel ora. Iki kok malah ana gendruwo nyedaki aku. Petro aku dudu gendruwo. Lah sapa nek udu ora tepung kok ngerti-ngerti muni Petro ngono ra ya. Sampeyan ku padha karo sing Mbau Reksa wis ngerti karo aku. Aku dudu sing Mbau Reksa alas kene. Lah sinten? Apa kowe lali karo aku, Petro? Aku tau tate srawung karo kowe. Kapan? Dek jaman donya iki durung ana menungsa sing urip ning donya bangsaning jin. Kowe tau urip karo aku, Petro? Oh, ladal. Apa kowe lali karo aku, Petro? Molas temen kahananku dene kowe lali karo aku. Walah. Wong gege. Si tak eling ae. Wah, ala bapak lah. Galingan. Sampean kok teng mriki, Pak? Aku ngerti pesambatmu. Nggih, terus kowe tiba neng kene lakonmu kowe bantu karo Semar. Ning malah kowe kena Kyai Nenggala, kowe kontal kamrapal, kowe tak kandhani ya Petro. nggih. Pustaka Jamus Kelima Sada ilang. Lho, sebabe dicolong karo menungsa sing murang tata. waduh ngandel ora. Aku wis matur karo Ndara Puntadewa tak kon maringke aku ya ngeyel. Saiki nek Pustaka Jamus Kelima Sada menika nganti ilang. Niku para Pandhawa badhe apes jayanipun mboten gadhahi kekiyatan tur Petruk ya melu tanggung jawab. Kowe tak menehi daya kekuatan kowe iso mbantu marang para Pandhawa. Sranane pripun? Aja wujud Petruk. Tengah ngalas kae eneng wujuding sendhang malih warna nyemplunga sendhang kono. Nggih. Urung arep tak lereni kok ditungtung. Petro kowe wadadi Demang. Nggih. Nganggo Demang sakarepmu jenenge. Kowe tak nehi daya kekuatanku aja lunga-lunga diloneh ning Nalindra tekan kene njaluk tulung karo kowe tulungana. Nggih, sendika ngestakaken dawuh. Nolo Gareng dalem. Nolo Bagong. Nun. Iki eneng wong. Aweng wong alasane kok di iki eneng wong ya. Wong alasane wong golek kayu, wong golek ramban. Udu. Iki cahyane sumorot ki lho. Aku nek wong golek kodhok bathuke sumorot kabeh. Wis ora sang gecul to, wis to. Dilarani nggih. Takonane ya nggih ditakoni mawon. Iki sapa? Nami kula Demang Cakrawangsa. Panjenengan sinten? Aku Nalindra Ndarawati. Kok mlampah dumugi ing tengahing wana Cakrawangsa wonten dawuh. Aku kuwi butuh sawijining wong ingkang bantu kelawan bot repotku. Panjenengan gadah kerepotan menapa? Ana pandhita ingkang nyidra Pustaka Jamus Kelima Sada. Yen kowe iso ngrebut Pustaka Jamus Kelima Sada,
Kowe njaluk apa wae tak turuti Cakrawangsa menika estu sinuwun. Lho, apa aku tau goro? Tiyangipun wonten pundi kae? Ana kono kae Paranana. Nun nggih, ngestokaken dawuh. Begawan Dewa Kaana kowe nyolong pusaka sarana lembut. Lembut ngungkuli banyu ora ngalahke lembuting Demang Cakrawangsa kangen. Iki anak Prabu Dewaningrat inggih Bawa Remban. Kok doko-doko neng kono ngapa? Wong menika janjanipun gagas malah bingung dhewe. Lho, lire piye? Pendak-pendak kula majeng, perang kula kawon mundur. Kula nyuwun biyantunipun Bapak Penemban. Kula majeng malih, kawon malih mundur nyuwun pambiyantunipun Bapak Penemban. Mbok sakmenika ngaten kemawon, sae-saenan kemawon Bapak Penemban. Pusaka-pusaka Jamus Kimasada kula betanipun dados kula ora wirawiri nyoh tampan ana nggih gawanen. Pinter njara langit kowe ora menang karo Demang Cakrawangsa srayaning para Pandhawa ayo oyakan iki pusaka bali ning tanganku. Malangku karepe. Wilatik Glismen inggih sinuwun. Cekat-ceket cukat-cakut trampil trenggiling trengginas. Ya tak tampa ya Demang Cakrawangsa. Nggih. Lah aku ki lunga sedhela wis ana sing ganteni lucu. Aja ming pusakane lajeng pendhitane pancen ana sisan nyuwun pangestu sinuwun. Iki wong sing culika kowe mbangane aku. Kowe ngrebut pusaka Mimbanata Ndarawati. Wong culika ya dibales cara culika, mati dening aku. Ayo, kowe apa aku sing tekan? Gunung tanpa guna. Iki sapa ana wong kok kaget kok keri. Wong tuwa iki kaget ning ati jlek liwat saluran pembuluh darah. Lagi munggah ning otak, lagi bengok. Mula ora padha canom-nom, canom. Ngono nek wong tuwa. Lagi ngono. Iki sapa? Aku Demang Cakrawangsa. Wah, tak kira nek iki Becor. Becor jengkulmu mlocot kuwi. Syukur tole kowe ijik urip. Aja ngawu gawar ngawur. Tole piye? Lho kon to, Nduk.
Suwe iki aneh-aneh ora. Ayo Petruk ganti ora kowe. Syukur kowe ijik slamet tase, Pak. Piye kabare? Pustaka pun kundur. Sapa sing ngasta? Sinuwundarawati. Syukur. Lah terus sing nyolong sapa? Pandhita naminipun Dewa Kaana nika sakniku ngamuk. Kula mungsuh Dewa Kaana wae kalah, Pak. Sapa jenenge? Dewa Kaana. Wahono. Kaana. Nggo kok tandangan ya. Iki sapa? Ana wong kok megal-megel. Pangling karo aku to. Pangling ora ngerti. Aku ora ngerti. Pangling to. Pangling. Candhak kowe. Nek lumrahe kowe ora tepung karo aku ning kok pangling berarti aku wis tepung karo kowe. Iya. Lho kok ketrucut kowe ayo. Ayo nganggo sandangan lanang barang ki ngopo? Semar kula sampun tobat kakang kula sampun dipun sikep kados mekaten. Adem nika ora ya ora njus kaya ngono lho sapenake dhewe ora. Mulane lendange aja kuning kok ndak tak kira plat kuning. Kakang sampun nika sembrono. Durga, kula wonten dawuh ngapa kowe? Madosaken tedha para baju barat. Goleke pangan baju barat ki apa sing Sukerta ki ming Pandhawa apa piye? Sing Sukerta ki pirang-pirang. Ning sing tok jangka kok mesti para Pandhawa. Ayo bali. Bali aja ganggu gawe. Kula warga kene sing lagi duwe gawe. Sing wadya balamu sing picak dituntun, sing lempo digendong, sing bisu dijawil. Kabeh digendong jak mulih. Ganggu gawe kula warga kene lagi duwe hajat. Aja takon dosa konangan Semar tak kumbala geni. Nyuwun pamit Kakang. Bali. Ibu kok sampun racut kados mekaten bali nggih Dewa Srani bali. Konangan Kyai Semar ngrekoso malah urip awake dhewe bali kabeh wadya bala jaman nggih. Ratu Gustiku mundur kewirangane benda ayo belakno Waragudara wadya bala dandang mangure Jaramaya ya ora nggawa bali kanca-kancamu deplok ndasmu gaglak limpamu.
jagat mungu paning sapucaking wukir marbabang sumirat kena sarating surya mekalan gunung Semar cengengesan. Den, apa? Pun paripurna cariyosipun. Mugi-mugi tansah pinayung ana karaharjan, pinayung ana katentreman, pinaring ana berkah saras samukawisipun manggiya ingkang langkung sae. Yo. Kula warga Pak Aryanto tansah pinakikantuk ridho saka ngersaning Gusti karya jagat kula sak kanca menawi wonten lepat nyuwun pangapunten lan pribadi kula ugi menawi lepat nyuwun pangapunten gandeng sampun mituhu dawuh pangandikanipun sampun paripurna kula nyuwun pamit mugi-mugi nir ing sambikala Surasudara janing kang rat saha brasta taping kula Darmastuti rahing sami makarya rahing samya pinanggih lho.